لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. رب اغفر لي ولي. اللهم صل وسلم. اللهم أوصل ثواب ما قرأناه من الفاتحة إلى نبي المصطفى وإلى جميع المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم واعف. اللهم أجرنا وإياهم من النار. اللهم أدخلنا وإياهم الجنة مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة ذرياتنا. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wa subhanallah walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrul dahirin. Allahumma aftah alaina hikmataka wa nassur alaina rahmataka ya dzal rabbi sahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu. Wan Abi Bakar As-Siddiq, saking Abi Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, annahu sali Abu Bakar qala iku dawuh sapa Abu Bakar li Rasulillah marang Rasul sallallahu alaihi wasallam, alimni mulango panjenengan ing ingsun. Kanjeng Nabi niki pernah ketika perang Badar niku, pada waktu niku padahal jumlah pasukan perang niku kathah namun kalah. Terus kemenangan niku yang menangkan menika Allah ya, bukan jumlah pasukan, bukan karena senjata. Buktinipun mawon sen sekutu kalah kalian tentara Indonesia ya, bersama santi-santi Ki Hasim. Nah, Kanjeng Nabi ketika perang Badar niki kathah tiyang Islam niku terbunuh, Kanjeng Nabi sampai donga. Niki namung donga niku donga kelas tinggi. Mboten didamel donga sing wong rendahan ya. Allahumma intahlik hadhil umat lam tu'bad abada. Ya Allah Gusti, kalau yang Islam para sahabat niku meninggal dunia kabeh, panjenengan mboten wonten sing nyembah Gusti. Lajeng Abu Bakar diadem-ademi. Niku Kanjeng Nabi hanya ndonga sekali niku mawon, niku saking pol-polanipun. Ndonga niku ndongane tiyang kelas tinggi, jangan didamel ndonga ketika kampanye presiden niku lho. Dianggap yang Islam yang lain boten wonten mawon ngoten. Alimni mulang panjenengan ingsun doa doa kang donga sapa ingsun bi kang doa fi sholati ing dalem salat ingsun. Terus Sayyidina Abu Bakar pengen diulang kalih Kanjeng Nabi tentang doa ketika salat niku mas napa. Kula dawuh sapa Kanjeng Nabi, donga niku sing sae damel Al-Qur'an. Sebab tiap huruf Al-Qur'an niku mukjizat, lajeng satu huruf niku 10 hasanat. Lajeng kedua donga sing paling sae niku ndamel ingkang al-maksur atau al-mangkul saking hadis ingkang damel sing hadis sing Kanjeng Nabi, sab Kanjeng Nabi niku wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Kanjeng Nabi yang diucapkan ini serba wahyu, bukan karena kemauan dirinipun. Ketika ingin menika doa yang dipunukil saking ulama-ulama ingkang kelas tinggi, kadang ulama kelas tinggi niku doa niku dengan cara ilham. Sholawat pun kan juga kadang kelas tinggi lebih ilham, diwarai Kanjeng Nabi, diimpeni ketemu Kanjeng Nabi, panggil Kanjeng Nabi. Dan niki nggih mboten secara akal nggih, mboten masuk akal, namun Allah niki kuwasa niku, Allah niku kuwasa nggih. Nabi niki teng kuburan niku mboten pecah. Ud'u apa doa adukan donga sapa ingsun bi kantuan fi salat ingsun kala dawuh sapa Kanjeng Nabi. Qulillahumma kul ngucap doa niki Allahumma. Niki donga didamel sujud ketika sujud donga niki. Allah me Allah ini satune ingsun iku zalam nganiaya sapa ingsun nafsi ing awak ingsun zulman kang nganiaya kasiron kang akeh. So niki donga ketika didamel sujud donga niki atau dibaca pada saat napa mawon. Wala yaghfir lan ora ngapura adzunuba ing pira-pira dosa sapa illa anta angin panjenengan. Faghfirli mongko ngapura panjenengan li marang ingsun maghfiratan kelan ngapura min indika saking ngersa panjenengan. Warhamni lan melaso panjenengan ingsun innaka panjenengan anta panjenenganku al-ghafur zat kang akeh oleh ngapura ar-rahimu terbelas asih. Muttafaqun alaih rawal Bukhari wa Muslim. Ghafiratul sat wa fi batilan ing dalem omah ingsun nggih. Doaan ad'u bihi fi baiti donga ketika teng griya donga sing diwaca niki niku wau. Wa ceritakan apa zulman kasra apa zulman kasira. Wa ceritakan kabiran zulman kabira. Kabiran gedhe bita ikan tak masyarakat natin telu bil wabila ya muhadanatoni siji titik siji fayam sejo apa ayu semaitun ten kumpulaken apa beno antarane riwayatan berarti zulman kasiron kabira atau ucapaken kasiron kabiron zulman kasiron kabiron suku damel diwaca ketika salat atau pada salat atau teng griya. Tiang donga niku merasa piyambakipun niku butuh dhateng Allah nggih. Merasa asor. Allah ndawakan ud'uni astajib lakum. Niku janji Allah supaya kalian berdoa. Dan Allah janji mengijabahi, menyebadani, mengkabulkan doa. Mungkin kalau tingkat kelas tinggi menika pengen doa menika diijabah teng akhirat nggih. Sebab teng akhirat niku dijabah dilipat-lipatkan. Itu kelas tinggi, lek kelas awam nggih pengen teng donya. Teng akhirat bukan urusan wong awam ngoten niku wau. Lan donga niki inggih menika perintah Allah, berarti tiyang donga niku ibadah nggih jubi nggih misalkan mawon. Kalau tiyang niki semerap wonten tiyang kaya menawarkan datang masyarakat, kuwe lek njaluk duit njaluk ning aku, ini kan gembruduk tiyang niku, saged-saged omahe kepek. Lah padahal niki sing dawuh niku Allah. Kadang kita niki mengabaikan berdoa. Niki sebab inggih menika karena kebodohan kita nggih. Kita mboten berdoa sebab kebodohan kita. Latas alana bunaya adama hajatan wa salil ladzi abwabu la tuhjabu wa bunayu adama yakhtabu in su'altahu wallahu yakhtabu in tarakta su'alahu. Tiang lek nyuwun menika supaya nyuwun dhateng Allah. Namung boten berarti nyuwun dhateng manusa niku boten asal niku pembahasan. Tiang nyuwun dhateng tiang niki haram kecuali darurat, kecuali terpaksa. Dados tiang minta untuk kekayaan, ya, untuk ditabung kekayaan tidak ada kebutuhan niki haram. Terus tiang minta menika diperbolehkan dalam situasi piyambakipun memang butuh darurat. Sebab tiang yang dimintai menika niki kan dereng tentu ikhlas. Sehingga tiang niki nyambut gawe makan dari karyanya sendiri, usahanya sendiri, jadi itu lebih baik daripada minta-minta. Sebab yang minta niki kita kan boten ngerti. Sing diminta niku ikhlas napa mboten, kadang terpaksa. Lah kalau tiyang menika mboten mampu namun sehat, kesehatan badan, kekuatan badan menika lebih bernilai daripada tiyang sugih dengan harta niku. Terus berarti haram kalau tiang niku sehat minta-minta menika haram. Jubi tiang sehat nih kalian tiang sehat mboten gadah Terus yang sugih loro kan nggih penak sehatipun niku. Yang sugih loro kalau yang sehat pas-pasan ekonomi pun niki tesik mending sehat atas kesehatan niku lebih berharga daripada harta. Nggih contoh malih. Kalau tiang menika sakit niku dengan harga apapun, dengan biaya apapun nggih, ini kan dipun damel berobat. Lah kesehatan niki badan sehat niku lebih berharga daripada nilai harta niku wau. Malit yang sehat niki saged nyambut damel niki haram minta-minta. Lah kalau tiang niku minta datang tiang menungso niki mungkin piyambakipun badhe ghadab, badhe marah. Misalkan anak mawon sering jaluk wong tua kan nggih wong tua risih, nggih apa to nak menjulak-njaluk. Namun kalau Allah niki dimintai menika seneng. Allah kalau tiyang donga niku seneng. Lah seneng berarti dipun ganjar dening Allah. Terus tiyang donga niku ibadah nggih. Wonten ingkang menika sampun cerita wonten sahabat niku donga werna-werna. Ya Gusti kula teng surga nyuwun jaran sing sae ngaten-ngaten. Terus Kanjeng Nabi dawuh, innallaha la yuhibbul mu'tadin. Dipun Allah ngoten. Allah iku mboten seneng wong donga sing liwati wates njaluk werna-werna niku. Nggih nyuwun mawon pengapuranipun Allah, rahmatipun Allah, barokahipun Allah, rahmatipun Allah nyuwun mugi-mugi kita mati husnul khotimah, mati Islam iman niku langkung penting. Wonten sampun cerita nggih. Ulama-ulama besar niki yang ditakuti menika pungkasan husnul khotimah napa mboten niku sing ditakuti niki. Sebab innamal a'malu bi khawatimiha, amal menika yang dibilang-bilang niku akhiripun. Padahal akhir niku wau misalkan mawon tiyang badhe meninggal dunia hanya mengucapkan niki kan namung pinten detik la ilaha illallah niku masuk surga niku. Hanya pinten detik niku jebi. Hanya pinten detik mawon niku menentukan masuk surga. Terus yang ditakuti oleh ulama niku akhir hayatipun niku. Wonten sampun cerita Imam Sufyan Ats-Tsauri wonten ulama nggih niki badhe wafat niku susah. Terus jadi tiang ya Aba Said Sufyan Ats-Tsauri niku, kenapa panjenengan susah niku? Apakah susah sebab kathah dosa panjenengan? Japipun niku dosa niku ringan, dosa niku sepele gampang. Sebab pengapuranipun Allah niku langkung ageng. Yang dikhawatirkan oleh Sufyan Ats-Tsauri niku mati ala su'il khotimah, na'udzubillah min dzalik. Mati mboten sae niku. Lha tiyang niku mati husnul khotimah walaupun dosane kaya napa mawon niku pengapuranipun Allah niku langkung ageng. Terus berpotensi diapura dening Allah. Malih tiyang donga niku merasa piyambakipun butuh dhateng Allah nggih. Lah adapun inggih menika memang wonten hadis nggih. Kanjeng Nabi ketika donga nyuwun ujan niku Kanjeng Nabi niku ngangkat tangan. Namun yang dimaksud oleh ulama ngangkatipun tangan niku ngangkat tangan ingkang tinggi ngoten. Angkat bil mubalaghah tinggi Kanjeng Nabi hujan waktu niku kekeringan. Lah mungkin indah Syafi'iyah nggih. Tiang donga niku sunahipun ngeten, nyuwun niku ngeten. Ngangkat tangan niki. Ya misalkan mawon panjenengan nyuwun datang tiang misalkan tegak ngeten Pak njaluk duit ngeten kan nggih. Beda tiang-tiang Pak nyuwun keras DPDP kan badhe nyukani sing disuwuni menika. Terus donga menika mungkin wonten doa sing mustajab nggih. Ten mriki wontenipun waktu mustajab. Kula Mekah wonten tempat mustajab, terus ketika tawaf, multazam, sa'i, Marwah, Sofa. Namun ketika teng Indonesia niki tempat mustajab. Waktu mustajab wontenipun nggih. Baca salat, baca azan, setelah azan niku. Terus ketika wonten hujan yang deres niku. Malih ketika bepergian nggih. Terus ketika sakit niki doa mustajab. Misalkan mawon tiyang menika hanya zikir atau maos Quran, mboten sempat doa. Maos la ilaha illallah atau maos Quran, mboten sempat doa. Niki secara otomatis oleh Allah sudah diberi yang terbaik niku. Walaupun mboten sempat donga niku. Terus dengan arti inggih menika Allah niki mempersilahkan kepada hambanipun berdoa niki supaya tiyang menika purun donga niku. Namung donga niki diijabahi dening Allah niki nggih wonten syarat-syaratipun, mboten saenakipun. Syarat tiyang kudu takwa dhateng Allah, panganan yang halal, minuman yang halal, pakaian yang halal, terus fitoatillah. Iku akan dijabai oleh Allah. Lajeng inggih menika yang dados penghalang tiyang niku mboten dijabai doa niku bila mana mengucapkan aku ndonga pirang-pirang taun durung panggah durung diijabahi, lan niku justru malah mboten dijabai dening Allah niku. Mboten sah ngomong ngoten. Adapun misalkan tiyang niku ndonga niku sing mantep, yakin dijabai dening Allah. Misalkan mawon Allah maghfir lana wali walidina insyaallah. Misalkan kata-kata insyaallah niku litabaruk ngala barokah niki mboten masalah. Mboten napa-napa, namung lek mboten mantep niki nggih sing jangan demikian. Kata-kata insyaallah niki insikta niki insyaallah muni ngoten lek tabarukan mboten napa-napa ngala barokah. Nggih contoh nggih. Nabi Sulaiman menika badhe ngumpuli istrinipun kathah wektu niku. Dikumpuli ben dados perang fisabilillah. Pinten Bahrin pinten? Pinten jumlahipun niku? Atusan nggih. Zaman Yahudi niki, zaman napa Bani Israil niku tiyang jaler niku nikah mboten wonten batasan nggih. 100 nggih. Ben lahir kabeh saged jihad, saged perang kabeh. Terus Nabi Sulaiman menika dielingaken oleh malaikat, kul insyaallah. Mboten ngucap insyaallah. Lajeng ternyata istri-istri punika namung lahir separuh mawon nggih. Sebab mboten ngucap insyaallah. Mboten bayi yang normal. Jadi Kanjeng Nabi kalau Nabi Sulaiman itu mengucapkan insyaallah maka akan dijabai oleh Allah. Terus aturanipun malih jubi nggih. Wong Islam niku saenipun nggih, lek janji kan muni insyaallah ngoten. Mboten pede, mboten yakin. Namun mungkin aturanipun ngucap insyaallah niku Mas panjenengan kula aturi nggih rawuh teng dalem kula muni insyaallah niku supaya azam badhe ndugeni. Jangan muni insyaallah namung hanya dilambi mawon mboten badhe ndugeni niku. Terus muni insyaallah niku yakin azam badhe melaksanakan janjinipun. Grup Islam kan saenipun ngoten niku wau. Janji-janji niku mboten wantun meyakinkan katapun insyaallah. Lah Gusti Allah ngersakaken. Muttafaqun alaihi wa fi riwayatin wa fi baitu ma'insun nggih punten. Wan Abi Musa radhiyallahu anhu anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku apa anas Kanjeng anas Nabi ku kana Allah Kanjeng Nabi ku yat undunga Kanjeng Nabi doa Kanjeng donga niki Allah maghfirli khati'ati. Allah Allah ighfir ngapura panjali iku ingsun khati'ati ing keluputan ingsun. Namun jangan dipahami Kanjeng Nabi nu gadah dosa. Memang Kanjeng Nabi pernah salah, namun Kanjeng Nabi mboten berdosa sebab maksum. Kanjeng niku maksum. Nabi misalkan mawon pernah salat dereng salam terus salam. Niku menungso, tapi Kanjeng Nabi niku maksum mboten dosa nggih. Kados liyakfarallah laka ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar. Kanjeng Nabi niki pernah salat sampai kakinipun bengkak. Dinasihati dening Siti Aisyah, ya Rasulullah kenapa panjang repot-repot? Bala yughfaru laka ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar. Panjang sampun diapura dosa-dosanipun yang lalu dan yang akan datang. Niki jangan dipahami Kanjeng Nabi gadah dosa. Nabi niku sedanten maksum. Dene kok Nabi Adam melakukan kesalahan makan buah khuldi niku dereng diangkat dados nabi. Nabi dijaga saking perbuatan dosa. Lah dene Kanjeng Nabi ketika kaki pun membengkak sampai salat niki afala dia Kanjeng Nabi afala uhibbu an akuna abdan syakur, apakah saya tidak mencintai bila merasa menjadi hamba yang syukur? Dengan arti malih ibadah pun tiang kelas tinggi menika syukur. Syukur niku mboten berharap ganjaran, mboten berharap surga, mboten takut neraka, namun hanya ungkapan terima kasih kados yang pekerja sing sae kan. Misalkan pekerja sampun difasilitasi oleh majikanipun pun dicukupi, terus saya kerja mboten berharap gaji, mboten takut diambil tindakan oleh majikan, sebab majikannya sudah memberi fasilitas. Nah, kerjanipun niku merasa terima kasih. Berarti yang ibadah sing tingkat tinggi niku merasa syukur dhateng Allah. Mboten takut neraka, mboten berharap surga, hanya ungkapan syukur dhateng Allah, wusul dhateng Allah. Lah tiyang menika purun donga ataupun boten niku masaikan ilmu, masaipun ilmu. Yang ajaran-ajaran agama menika arahipun nggih puncakipun menika makrifat billah wa sifati wa af'alihi. Mengetahui siapa Allah niku. Allah niku sinten? Allah niku yang menjadikan langit, bumi dan seisinipun. Allah mboten bertempat. Senyukani urip mati kabeh Allah. Lah tiyang niki mboten asal mikir Allah kados napa, mboten angsal. Namun yang dipikirkan niki supaya makhluke Allah niku dipikirkan niku ganjaranipun ageng sanget. Kados 60 tahun ibadah poso dan salat malam. Mikir misalkan mawon langit menika mboten ambruk, mboten cantelanipun. Jubi bulan, lintang-lintang mboten cantelan, mboten ambruk terus murup. Terus dereng malih makanan yang kita cerna dalam tubuh kita. Terus gunung niku patok bumi. Lek patok mungkin ditancepaken. Nah, lek bumi kan malah patoke malah ketok. Lek tiyang mantok kados pakan ditancepaken. Gunung niku patokipun bumi, tidak ada gunung akan guncang. Niku kekasanipun Allah. Langit mboten wonten cagakipun. Terus jubi malih. Lombok dados ijo abang, sinten sing ngecat? Ndok dados ayam. Nyusahu malih kados mani teng rohim dados anak. Terus menusa wonten saraf balungipun. Jubi mani ditekek teng kulkas atau alat medis. Boten saged dados menungso niku kekuasaan Allah. Nah, kalau tiyang menika mikir-mikir, mikir mawon makhlukipun Allah. Namun kathah tiyang kan boten kagum kalian yang nyipta nggih. Misalkan mawon kita menikmati pemandangan indah. Kadang pun jangan hanya menikmati pemandangan indah wau. Mboten Memikirkan siapa yang menjadikan pemandangan indah niku wau. Ini kan Allah. Terus Kanjeng Nabi niki mboten gadah dosa nggih. Lajeng jangan di sampun wonten zaman sian nggih perdebatan mengatakan Isa lebih utama daripada Nabi Muhammad. Soalnya dalam kitab Bukhari ada yughfaru lahu ma taqaddama min dzambi wa ma ta'akhkhar. Tapi Kanjeng Nabi gadah dosa. Lah bukan dipahami demikian. Terus makhluk Gusti Allah niku sing paling utama niku Kanjeng Nabi. Namun mboten angsal bandingaken terhadap nabi yang lain, lajeng merendahkan datang nabi lain niku mboten angsal. Kita mengatakan Kanjeng Nabi luwih utamanipun para nabi, terus kita mboten asal merendahkan Nabi Musa, mboten asal merendahkan Nabi Isa. Cubi Islam niku akhlakipun nggih. Adabipun niku lho. Kalau kita menika menyebut nama Kanjeng Nabi Muhammad, kita mengucapkan sallallahu alaihi wasallam. Niku ada demikian. Kalau kita mengucapkan Nabi Isa alaihissalam, Nabi Adam alaihissalam, semoga pada Nabi Adam, Nabi Isa diberi keselamatan oleh Allah. Mungkin kalau sahabat radhiyallahu anhu, moga-moga diridhoni oleh Allah. Bapak sahabat, anak sahabat radhiyallahu anhumma. Iku tartibe ngaten iki wau. Terus nyebut tabiin, orang yang menangis sahabat rahimahullah. Ulama rahimahullah, yang biasa ghafarallahu lahu. Maka yang biasa kalau disebut fulan radhiyallahu anhu niku kegedenan titel nggih. Niku sahabat. Sahabat niku bandinganipun tiyang sedekah separuh sedu gunung Uhud emas niki mboten saged bandingi sedekahipun sahabat setengah mud, saking ikhlasipun. Terus Kanjeng Nabi ndonga ngeten iki maknanipun memberi pelajaran kepada umatipun supaya purun ndonga. Terus yen niki wonten doa lajeng pasrah dhateng Allah. Urip niku wonten ikhtiar. Segala sesuatu yang kita menika mboten gadah kemampuan niki ikhtiar. Misalkan mawon kita luwe nggih mangan. Jangan luwe terus tawakal mboten mangan nggih salah. Kita ngelak nggih ikhtiar kita minum. Lajeng tawakal dhateng Allah, mboten terus ngelak, tawakal dhateng Allah mboten minum nggih salah. Usaha terus tawakal. Namun kalau kita menika mboten gadah kemampuan napa-napa niki kita tawakal. Allah ndawaken wa ma yatawakkal 'alallah fa hasbuh. Kalau tiang niku pasrah datang Allah niki oleh Allah kan dicukupi. Misalkan mawon rezeki kula menika bijing napa niki pasrah datang Allah. Kita usaha, tetap usaha. Terus anak kita pripun benjing pasrahkan datang Allah. Sesuatu yang dipasrahkan datang Allah niki tidak akan tersia-sia. Lah kita mampu ikhtiar, kita menika ikhtiar. Wajah lilan butuh ingsun atau ora weruh ingsun wa israfilan oleh ngliwati wates ingsun fi amri ing dalem perkara ingsun berlebihan dalam perkara. Dalam Islam niki sebenarnya pun niki berlebih-lebihan niku mboten sae nggih. Misal kendaraan niku sak cukupipun mawon, pakaian nggih sak cukupipun mawon. Mboten asal berlebih-lebih. Itu aturanipun ngaten niki wau Islam niku wau. Tiang kaya niku mboten napa-napa. Namun jangan sampai piyambakipun niku bakhil nggih. Yang lebih dipun sedekahken ajaran Islam kan ngoten niku wau. Kendaraan sak butuhipun mawon, sak cekapipun mawon boten asal berlebih-lebih niku ajaran Islam. Lah tiyang kan kathah ngliwati wates berlebih-lebihan, punya pakaian berlebih-lebihan, punya kendaraan berlebih-lebihan. Wa malan barang anta kang uta panjenengan iku a'lamu lih weruh bikan makmini tinimbang ingsun. Allah me Allah ighfir ngapura panjenengan li kedue ingsun jidi ing temenan ingsun atau sungguh-sungguh ingsun wasilan guyon ingsun. Guyone jadi apura kalih Allah. Tiang guyon iku mboten napa-napa. Dengan catatan mboten golek guyu nggih, mboten golek guyu. Hanya sekedar mawon. Hanya sekedar madamel hiburan. Kanjeng Nabi niku nggih banyol. Namun banyole Kanjeng Nabi niku hak, lek guyon iki yang hak. Contoh Kanjeng Nabi niku banyolipun wonten tiyang tuwek niku madhep dhateng Kanjeng Nabi, wong wedok tuwek madhep dhateng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, kula dongaaken Kanjeng Nabi mlebu surga Kanjeng Nabi nggih. Di Kanjeng Nabi niku wong omongan Jawa nggih, model sampean ora adi surga gak enek model kok sampean niku. Lah pemahaman ini ki wong wedok sing tuwek nini niki wae piyambake mboten mlebu surga. Lajeng nangis. Nangis. Terus kanya dihibur, ya wong ning surga iku lho. Gak enek sing tuwek-tuwek mboten wonten, nom-nom kabeh niku, ayu-ayu kabeh niku. Juga Kanjeng kan hak. Terus urip niku kan mboten wonten akhiripun, mangke teng surga langgeng. Mati hanya pindah tempat mawon ruh menika. Terus Kanjeng Nabi nggih guyon, namung guyon Kanjeng Nabi hak. Kanjeng Nabi teng keluarga banyol, namung banyol Kanjeng Nabi hak, mboten berlebih-lebihan. Guyonan niku asal tidak berlebih-lebihan, tidak menyakiti yang lain, terus tidak dusta, tidak goroh nggih. Wa khatilan wa khatailan luput ingsun atau kesalahan ingsun ditu sawab. Wa amdilan jalak ingsun atau sengaja ingsun. Khata niku maksud mriki melakukan kesalahan tidak tanpa sengaja. Kalau amdi niku melakukan kesalahan lajeng sengaja. Wa kullu dzalika al-mazkur minal umur nggih menika khati'ati ila akhirih. Kalau khati'ah teng Injil niku dosa cilik. Khati'ah niku dosa cilik. Iku indi ing dalem saring ingsun Allah me Allah ighfir ngapura panjenengan li kedhe ingsun ma ing barang qaddam tu kang wis nglakoni sapa ingsun wa malan barang akhir tu kang durung nglakoni sapa ingsun. Wa malan barang asratu kang nyamaraken sapa ingsun tegese mboten tampak. Wa malan barang aklan tu kang ngedengaken sapa ingsun tegese perbuatan kelihatan. Wa malan barang anta kang uta panjenengan iku a'lamu lih weruh bikal makmini tinimbang ingsun. Anta uta panjenengan iku al-muqaddimu iku zat kang dinginaken atau al-muqaddad kang dinginaken mlebu surga. Wa anta panjenengan iku al-muakhir kang ngakhiraken atau ngakhir mlebu surga, atau dengan arti antal muqaddim antal muakhir niki Kanjeng Nabi niku diciptakan nabi yang paling akhir. Nabi Adam diciptakan nabi yang paling awal. Namun mlebu surganipun menika riyin Kanjeng Nabi niku. Wa anta uta panjenengan ala kulli sa'il ing siji kuwi dirudat kang kuwasa muttafaqun alaih al Bukhari wa Muslim. Terus inggih menika Allah niki remen nggih seneng dengan hambanipun ingkang berdoa. Namun tiang donga niku ingkang khuduk nggih, merasa asor, jangan mentang-mentang, jangan takabur, jangan sombong. Allah mboten seneng kesombongan, jangan zalim nggih. Jangan berbuat ngani ngoyo. Kalau salah satu doa niku dipun penuhi, maka menika diijabah dening Allah. Lajeng inggih menika ijabah niku kadang mboten cepat. Malah saesanipun doa niku doa ingkang boten dijabah-ijabahi niku lho. Lek tiyang menika logikanipun nggih, donga kan ibadah. Lek tiyang donga boten dereng dijabah dening Allah kan donga terus. Berarti kan ibadah terus. Berbeda dengan tiang donga langsung diijabah dening Allah, bareng ngoten kan mboten donga niku. Terus malih doa niku supaya mustajab malih, ketika piyambakipun jaya niki supaya doa. Donga dateng Allah. Ibadah dateng Allah. Mungkin kalau piyambakipun niku terpuruk, niki doanipun mustajab. Jangan saenipun piyambak. Sampun piyambak ketika jaya mboten ibadah dateng Allah, mboten berdoa dateng Allah. Namun ketika pun bangkrut baru rajin teng masjid donga niku. Bukan demikian. Bikin donga ben mustajab malih. Sadurungipun maos selawat Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Terus ditutup akhiripun maca Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Iku doa ben mustajab. Atau sebelum donga malih maos la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin diwaos ping 3. Nabi Nuh niku dipun untal iwak lajeng maos niku terus donganipun dijabahi dening Allah. Wonten cerita malih bentuk tiang tawakal niku. Ketika Nabi Ibrahim niki akan dilempar oleh Namrud teng api nggih, kan dilempar dengan manjanik kados meriam zaman kuno. Nabi Ibrahim niku diketoki dening malaikat, ditawari malaikat, "Ya Ibrahim, apa kowe minta pertolongan saya?" Lah Ibrahim lek njaluk tulung ning sampean ya malaikat, gak lah, aku njaluk tulung ning Gusti Allah mawon. Maka ketika Nabi Ibrahim niki dimasukkan teng api nipun Namrud niki api menika dingin. Jadi sampai niku kelas yang tinggi mboten butuh bantuan manusa, namung butuhipun bantuan saking Allah. Ditawari malaikat mboten purun, niku kelas tinggi nggih. Namun mboten berarti tiyang niki nyun bantuan dateng tiyang niku mboten asal, mboten napa-napa. Tiyang niku nggih menika donga niku macam-macam nggih. Mungkin kelas tinggi malih lek ping diwelasi dening Allah niku mboten wantun muni Allah marhamni. Namun munine Allah ya arhamar rahimin, ya rahim. Dianggap ya Allah marhamni kokok kan merintah dateng Gusti Allah. Namun mboten napa-napa, mboten napa-napa. Ku ulama niku ikhtilaful aimah rahmatun. Perbedaan ulama menika rahmat, ulama niku macam-macam, kiai niku macam-macam. Ulama niku macam-macam. Namun ulama sing bener niku ulama yang berharap datang pahalanipun Allah. Nabi-nabi niku konsepipun in ajriya illa alallah, dalam dakwah, dalam napa-napa niki tidak berharap upah saking manusa. Namun hanya berharap ganjaranipun Allah. Terus ulama sing bener niku in ajriya illa alallah, tidak berharap yang lain. Karena nembe geger nggih wonten tokoh partai politik, wonten kiai sing memang nggih wonten kiai sing wonten nggih wonten memang wonten niku damel kritik kita mawon, kita jangan seperti itu. Napa mboten semuanya begitu. Kan masalahipun kiai niku wonten kiai dua nggih. Wonten kiai akhirat, wonten kiai dunia. Sing kiai dunia niku mboten ngamalaken ilmune atau kiai munafik niku. Zahire sae namun batinipun awon. Kiai dunia ini orientasinipun dunia. Namun niki mboten angsal damel ngelokaken orang lain, mboten angsal damel mengejek orang lain, menuduh orang lain itu hanya damel kita mawon pribadi, supados kita mboten demikian. Mungkin wonten kiai malih ketika mulang menika ikhlas tinggi dipun disukani sedekah dening santripun boten purun, kuwatir ganjaranipun ical. Min wonten kiai malih niku nyuwun dhateng tiyang sugih, kan nggih aneh. Perlune napa tiyang sugih niku ben oleh ganjaran. Namun penyuwunan niku wae boten damel piyambak, Disukaken dhateng tiyang fakir malih. Lah sing boten angsal niku tiyang nyuwun damel pribadi niku, damel pribadi niku. Terus adapun nyuwun damel kondisi darurat nggih, atau tiyang niku wau ben purun sedekah, ben purun zakat, disun boten napa-napa mungkin dipun sukaken dhateng orang yang butuh. Sekian niku macam-macam. Wan Aisyah wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.